Waalaikumsalam. Rayu Wilujeng dumateng Bapak Ibu penggarap Sabin Kembang saha saking Bapak Ibu DPP Kecamatan Tuntang. Ngaturaken sugeng siang. Matur nuwun dumateng Bapak Ibu penggarap lan iki Bapak Ibu DPP Tuntang saged tawuh wonten ing lokasi sawah kembang kanthi bagas waras boten mangke ngatur menapa. Allahu wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera dumateng sedaya. Dumateng panjenenganipun Bapak PPL saking petugas Kecamatan Tuntang utawi Dinas Pertanian sing Kecamatan Tuntang sak rombongan tansah kula hormati. Panjenenganipun Bapak Kepala Dusun Sombron kang kula hormati. Sumberambahipun para Bapak Ibu petani Sidorejo Dusun Sombron mriki ingkang tansah kula hormati. Ing mriki keparenga kula sawetara wekdal mawantun ngajeng kanjeng ngarsa panjenengan sedaya lan anggempil menapa ingkang dados kamardikan panjenengan sekalian. Awit ing mriki nggih kepareng kula minangkani pamundhut saking Bapak Kepala Dusun nggih menika kapre mapili saking pengurus kelompok tani Sidorejo ing Dusun Sombron mriki. Nanging boten wonten napanipun monggo ingkang kabeh pisan tansah kula dherekaken ngaturaken puja syukur kunjuk ngarsanipun Gusti ingkang murbeng kuwaos. Katitik dumugi wekdal ingkang punika panjenengan sedaya dalah kula taksih pinaringan wilujeng boten manggih alangan punapa-punapa. Amin. Sehingga saged makempal wonten ing Sabin Sombron Kembang mriki kanthi wilujeng. Dene ing mriki dumateng para Bapak Ibu sedaya saking pengurus kelompok tani matur agung panuwun dumateng anggota petani ing Dusun Sombron mriki sedaya nggih menika petani Sidorejo Dusun Sombron. Dene panjenengan sedaya wekdal enjang punika sampun nglonggaraken wekdal. Nggih menika saged makempal wonten Sabin mriki namung nggih menika di-share wonten grup kalian kula siaraken wonten ing pengeras masjid nanging alhamdulillah enjang punika saged rawuh sedaya saperlu mangke nggih menika mirsani utawi mirengaken penjelasan saking PPL petugas saking Kecamatan Tuntang ngeten Bapak Ibu sedaya nggih. Dene mriki nuwun inggih saking kepengurusan kelompok tani nggih saderengipun nyuwun pangapunten dumateng petugas saking Kecamatan Tuntang menika tanem menika benten kalian adat saben menika seradi parah omonipun tikus sancen menika Pak ngoten nggih menika kados niki amblong ngantos dipun babati nggih menika merata benten kalian adat saben nggih mriki tasih bersyukur saged pulih saged meratak melih niki winganane niki nggih amblong ning sak menika sampun pulih melih saged meratak melih alhamdulillah nggih mugi-mugi dumugi mangke akhir dipun boyong saged tansah pinaringan aman mentes nemai warga petani Sombron dadosaken makmur ngoten. Amin. Dene mriki nggih sakjane saking kepengurusan kelompok tani Sidorejo ing Sombron mriki anggenipun ngurit ugi sampun dipun seragamaken tanggalipun menawi ketan Jawa tanggal niki dumugi semanten sampun menawi cempo tanggal semanten dugi semanten menika nggih sakjane sampun serempak sareng-sareng nanging nggih ewa semanten sedaya niku saking kersanipun Gusti Allah panci ngersakaken kedah dipun kalong sekedhik ngoten Pak nggih ngoten. Menawi saged nggih sakjane binjang malih pemberantasan hama menika mangke nak bibar matun ngoten menika mangke Bapak Ketua Kelompok Tani napa Pak Kadis saged berhubungan komunikasi kalian petugas PPL Kecamatan. Ugi menawi saged nggih napa saking kepengurusan kelompok tani nggih nak saged niku nyuwun bibit kersanipun mangke saged seragam saged sareng-sareng ngoten menawi saged nggih saged dipun usahaaken ngoten menika niki kan benten-benten jenisipun wonten Sriwedari nggih wonten Umbul
Menawi ingkang umbuh nggih anggenipun ngurit menika sampun kantun ning nggih alhamdulillah menika mrapakipun saged sareng ngoten dadosipun kacekipun kan selisih kalih dosa dinten ngoten dadosipun sakjane nggih petani Sombron niki sampun sami guyub rukun ngoten. Lah nika mengke nggih rencana mbok pilih mengke wulan Januari mengke ugi anggota kelompok tani kuwi badhe kita kempalaken. Niki kula ugi sampun rembagan kaliyan Pak Ketua, menika nyuwun pangapunten Pak Ketua mboten saged rawuh awit niki wulan mbok bilih mengke wulan Februari niki warga Sombron setahun sepisan kan adat dawuhan ngoten. Niki mangke badhe kita rembag dawuhan nika ngoten. Dados mangke rencana niku mbok bilih Februari tanggal 7 dinten Setu Kliwon Enjang menika anggenipun dawuhan ngoten mangke. Dadosipun niki rencana saking pengurus menika ngoten Pak. Niki namung kados semanten rumiyin ing mbok bilih nggen kawula matur wonten ngarsa panjenengan wonten kalepatanipun kula pribadi nyuwun agunge samudra pangsami ugi ngaturaken sugeng enjang saha sugeng rawuh dumateng Bapak petugas saking Kecamatan Tuntang Bapak Ibu sedaya. Semanten kirang langkung nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Makaten atur saking pengurus kelompok tani Sidorejo wekdal sak wekdalipun kalau aturaken dumateng Pak Ari kalian Bapak Ibu. Sugeng enjang para Bapak Ibu anggota kelompok tani Sidorejo ing Dusun Sombron menika. Saderengipun kula matur nyuwun pamunten ingkang kathah menawi kula sak rencang anggene dugi telat radi dangu amargi wau enten pedamelan sekedap kedah dirampungaken amargi niki nggih akhir tahun nggih niku. Nyuwun pangapunten ingkang kathah amargi kula pun janji kali Pak Dodo jam 7 nggih wau kembali. Ternyata ngantos jam 8 punjul niku. Dadan apa, Pak? Sakmenika kula mboten kathah ingkang matur ing benjang menika kula kalian rombongan kula tasih kemutan namine kula mboten kenalan nggih kami kula Ari nggih PPL ingkang wonten dusun Sombron utawi desa Kelompokan sing niku enten Budui Kasana nggih sak menika ingkang ing mriku wonten Pak Muhammad Hidayat. Lajeng sing nika rompine benten nika namine Pak Ngatimi nika pakar hama penyakit nggih. Lah sakmenika mangke manajer kersane saged diaturi mboten sekedap. Mangke pripun-pripune ngapa kok kedah mboten niku mangke terus niku wau wekdal ingkang tepat saderenge pemberantasan hama niku tikus niku kudune wektale sing tepat sak napa mawon. Lah niku kados bapake wau nak pas labuh ngoten niku. Lah nak pas labuh kudune pengendaliane kudu pripun? Nak pun enten tandurane pengendaliane kudu pripun? Lah mangke kan saged dijelasake sekalian kalih Pak Ngatimin selaku petugas UPT nggih. Kula kinten pengantar kula saking kula sekedap mawon kersane langsung dilajengaken kalian Pak Ngatimin kersane mboten terlalu dangu mangke saged nindaki nglampahi napa pakaian panjenengan sedaya mawon. Nggih. Kula kinten akhiri danten mawon menten mawon. Kula cukupi akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Enjang sugeng pinanggih wonten acara nggih menjelang siang sugeng enjang menjelang siang. Nyun sewu kula tak matur sekedap nggih. Kathah mboten napa. Kathah mboten napa-napa. Nggih. Kesane jelas. Oh nggih. Niki wau PPL sing pun napa nggih pun dangu teng mriki nepangaken to. Nggih. Kula nggih ajeng nepangaken mawon. Nggih Ngatimin nggih. Nggih, nami kula Ngatimin. Kemudian domisili kula wonten Kecamatan Bayi Biru. Oh. Nggih. Wonten Kecamatan Bayi Biru tapi desane Desa Gedong. Gedhong. Nggih. Rawapo. Biru kemringet ngoten niku. Dhuwur. Kayu wangi. Terus nyun sewu kula teng mriki selaku pengamat hama penyakit. Nggih. Penyakit ning penyakit tanaman nggih mboten penyakit manusa. Nggih. Terus wonten mriki kula diajak Mas Ari turene mriki
enten permasalahan tikus. Nggih. Ajeng enten nganake gedal. Nggih. Lah, nyun sewu untuk tikus nggih, untuk tikus niku masalah tikus niku kompleks banget. Nggih. Tikus niku nggih termasuk pinter nggih. Kewan ama sing paling pinter niku tikus di bawah monyet. Nggih. Monyet niku nak teng mriki mungkin mboten enten masalah nggih, tapi untuk daerah Mringin, untuk daerah-daerah sing pinggiran hutan niku nggih bermasalah. Lah tikus niku kepinterane sakadine monyet. Nggih. Kemudian napa niku perkembangbiakannya niku dalam tempo waktu 1 tahun, satu pasang niku saged 1.200 sampai 1.500. Niku dalam 1 tahun satu pasang. Satu ini. Nggih, satu pasang niku bisa mencapai 1.500. Jadi nak ngendhaleni tikus enten masalah ngeten iki. Posisi ngeten iki mboten langsung nggih, mboten langsung saged berhasil. Nggih. Lah kuncine berhasil niku mung werna 3. Nggih. Siji jenengan kudu kompak. Niki pun kompak. Nggih. Lorone niku nak wis kompak terus-terusan. Nggih. Ngendhaleni ora mung saiki. Mungkin saiki iso menekan sekitar 25%. Nggih. Mungkin sekitar 25%. Tapi tasih 75%. Lah 75% niku nak jenengan teledor, nggih mangke meledak lagi dadi populasi sing sangat banyak sekali. Jadi kuncine niku salah sijine kompak, lorone terus-terusan. Nggih. Nggih. Ping telune nyun sewu ya niku jenengan ora mung basang umpan kok. Sesekali monggo mangke nak pun bar panen nggih niku nggih gropyokan. Tapi nggih niku nyun sewu niki tikus ya padha-padha titah. Nggih. Istilahnya dhewe niku nggih usaha. Nggih. Aja ngantek di prinsip memusnahkan. Oh, Nggih mboten? Nggih. Nggih, pokoke padha-padha titah dhek urip awake dhewe urip, tapi aja saling ganggu. Nak mung kalong 5% monggo, nggih, ibarate nganu apa Nyicipi, ya. bagor kok nganu kalong sebagor niku nggih Wajar. dimaklumi. Tapi nak ngantek lebih dari 10% ya awake dhewe kudune bertindak mengingat nggih perkembangan tikus niku cepet banget. Nggih, dadi niki monggo diawali saking gerda, mangke nak pun bar panen. Bar niki pasang umpan kan, mangke nak pun bar panen niku dhewe gerda nak kirane tikus ting lahan niki tasih kathah. Kathah utawi mboten tikus niku iso didelok saka jejake tikus. nggih. Nak lorong-loronge tikus niku akeh, berarti teng mriku nggih akeh tikus. Nggih. Nggih. Ning nak lorong-loronge niku ora akeh, ora limit niku kan nggih sithik Lumrah. tikus. Lumrah lah ngoten niku. Benjang nak misale napa tasih lorong akeh, monggo kita berkoordinasi Pak Kadus untuk bisa bergerak bersama sak durunge ngurit dikendhaleni. Nggih. Nggih. Terus nyuwun sewu niki kula mboten ngerti teng mriki niku enten sawah. Ngertos kula telompakan niku sawahe teng mriko. Kolam, daerah kolam mriko. Daerah kolam. Kula mboten ngerti nah mriki niki nganu enten nganu posisi sawah teng mriki niku kula mboten ngerti lah. Nggih. Sombron iki Pak etane. Nggih, Sombron kan melu terompakan. Nggih. Nah, nak seorang PPT kados kula wilayah niku namung mboten namung satu kecamatan Tuntang mriki. Nggih. Kula mengampu 4 kecamatan. Nggih, nggih. Termasuk mriki Tuntang, kemudian Bawen, Ambarawa dan nganu apa Pabilan. Jadi kula nak mboten dijawil kalih PPL nyuwun sewu kula nglayani PPL mawon. Kula nggih pun kalang kabut. Pemene Mbak Dwi niku ngeyel niku nak duwe kekarepan kudu. Ngoten. Dadi kula nyuwun sewu, kula mungkin jarang kepanggih kalian jenengan. Nggih. Masalahnya kula ibaratnya nggih nglayani permintaan PPL niku. Kula ngelingi wilayah kerja kula niku 4 kecamatan. Nggih.
balik wau benjang nak misale napa niku tikus kirane tasih kathah monggo berkoordinasi mangke growikan arep swadaya tanpa njawil nganu PPL monggo PPL dijawil kon melu-melu nggih monggo mungkin siap termasuk PUPT ini jadi ngendaleni niku wau kudu bareng-bareng terus-terusan lan ora mung satu cara tapi banyak cara istilahnya nak nasionalnya kita harus terpadu nggih. Kemudian monggo niki lingkungan diresiki nak sing blok sawah nyun sewu ambok kuwi ekonomine dhuwur ya dilestarake tanduran sawah aja ngantek nusuli aku peh duwe serep gedake kandel nggih ditanduri klopo ning tengah-tengahe tanduran sawah kan nggih mesake badire. Mangke mungkin trocopane napa niku? Trocopane niku nggih ngrusak sawahe tandurane badire. Kemudian eome nggih. Nah, jenengan nandur klopo teng mriki niku eome saged 20 meter kiwa, 20 meter tengen. Terus trocopane niku nggih ngrusak tandurane tanggane. Malah teng mriko-mriko nggih niku nak nandur klopo malah dipepet-pepet karo kami. Lah niku monggo sing blok sawah kita lestarikan. Istilahnya napa nggih? Nglesarake nganu lahan. Seneng
Pertanian. Petani. Wes kae. Amin wis mlebu. Bon. Bon.